wis kono. Wis rono. Waduh, waduh. Waduh. Waduh, lu kok kalah. Loh, apa ini? Loh, apa itu? Wah! Pocong! Aduh! Gue pocong! Aduh! Siap! Halo! Ayo sih! Aduh!
sowan ngabiatur ing Demak Bintoro bakal sungsang bawono bali papan badan kamu guys. Senajan to aku dadi bandang nanging anteping atiku yen bro bisa nyuwanke kelawan kowe ing Demak Bintoro kapula utawa kaling pati papan rasa kowe bali ono ing Demak Bintoro saka karepku ayo kowe mbalui lokasiku bebarengan urip ono ing Kabupaten Penang mbalui kelawan lokasi ya sih babar pisan ora suti ora suti ayo kalau buka kekuatan Demak Bintoro ya iki. Nek Prabu Semi mati apa wis rampung mekaran? Prabu Semi kegiatan ing Bintoro Demak. Prabu sepecah Bintoro Demak. Ngurangi kegiatan. Prabu Semi menika namung caraka. Caraka niku utusan. Utusan iku boten kene dipertakoni. Nek sampean kepen nggih negari Demak Bintoro. Prabu Semi dilebokke ing pakunjaran. Ora. Cincin kebus. Bali wis klunduk bacuke mau. Nanging Sultan Trenggono gone dadi ratu niku sih warna. Oh, sekarang ora kagungan Partisara. Ora duwe Sri Pikat. Oh, nggih. Nggih, ora. Adeke Demak Trenggono dadi sultan kuwi tundhan turutan. Para kadang-kadang do rebutan negara ing Demak. Nganti paten pinaten. Para saka guru para wali ora melu lek Trenggono dadi sultan. Nganti lali ora diangkat saresmi. Mergo Partisara ora ngasta. Partisara isih diato randane Pati Ulus. Kang aran Ratu Semenanjung sing mapan ing Jepara. Oh, iya ngoten. Lajeng nek sampean kepen ngemudi negari Demak, kedah kagungan Partisara. Caranipun dipun calon. Kula calon. Menawi ngeten kula piyambak. Iso. Mboten gampang sleder. Oh, ngoten. Watos upama nyekel iwak, njupuk iwak, aja nganti budhek banyu. Ning iwake kecekel. Nggih. Aja dipakal dipancing lho. Oh, nggih, mboten. Aja dipancing. Nate kanthi sampe kok dolo-dolo lan prawi kok digunakan. Kanthi cara napa? Kadang sampeyan. Kadang warana. Warana.
jejiban sing pantes utawa jejiban sing ndak percaya marang Gusti Allah. Menawi sesambetan kalian Kabupaten Penarukan, kula siagah hangayai Kang Mas. Supaya ora tumpang sut nyuwun pirsa awan operasi walang susah yo Porsi walang susah. Den Joko Waron. Kadodok sajroning batos kula. Estunipun menika wonten menapa? Iki wadil. Wados. Apa dalane kowe ditimbali sak engalas? Perang Magunulan ing ngantaraning Demak lan Penarukan ngrono kenampungan. Ning saka guru to Senopati Gul-Aguling Demak wis karingkus malah dipapanke ana ing Narabudur. Lajeng Kepare rakamu kepengin nemu di Demak Bintara. Bisa muktini Wanakrawati mau dene yen bisa ngemudi negara ing Demak. Ning syarat-syaratan kowe diperintah menapa? kowe teko ing Jepara. Colongan Ratu Semenanjung. Kula kedah nyuwun. Iya. Nyuwun sewu. Kula menika sinau dhateng panjenengan supados dados tiyang sae. Nanging kenging menapa panjenengan ngengken kula kados nyolong. Ning ngendi lho? Nyolongi ora nolong kanggo kapribadenmu. Ning nyolong kanggo tumrap negara sepisan. Kowe kudu ngerti. Sudarmamu mati ora liya saka wong Demak. Ya kali dalem malsa srawirane wong tuamu. Kamila aku dedemitan nolong Ratu Semenanjung. Jalan lo Semenanjung sing ngasta parti Solo ing Demak Bintara. Yen wis kok colong, Ratu Semenanjung sak parti Solo pasrahke kakangmu. Ning sadurunge wis jumangkah ana ing Jepara. Kowe pamrita karo sak katile kakangmu, Tulang Tunggal, Candrawati, Candrasari, Candrasekar. Kowe nyuwun pamit. Wonten ing Benago. Iya. Menawi mekaten pareng lumengsen. Iya, iya. Nyuwun tambah pangestu Kang Mas. ya kula tidake. Ya Mas Bupati, iki kados taun kan sare perkara ingkang kadamake. Oh ngaten. Nggih. Terus yang panjenengan kita Saya tidak
Nanging sliramu kudu duweni Aji Jaya Kawijaya. Nek bab Aji Jaya Kawijaya, aja kuwatir, Kakang. Kowe duwe aji apa? Aku, Kakang. Iya. Duwe aji penglibetan. Wala. Aji kok penglibetan iki apa ta, Mbak Yu? Kulino glibet Lah aku kulinane glibet kok, Di. Yen kowe Sondrawati. Mbak Yu aja. Iya. Nek aku iki yen nyawang Condro, nek kakek cek warna kok ya ora kaya padha sabune ya, Mbak Yu. Lah iki lho, Mbak Yu. Netrane iki kok jan ngedap-ngedapi kok ya ora kaya padha kan sabune. Coba sampean Nganti coba. netraku sumunar. Oh iya. Jalaran aku seneng Tapa Brata. Mulat Sosodara ana ing angkasa mula pangaribawa pengasihan mlebu manjing ana ing netran. Ayo sampean iku lho Kakang. Iki Mbak Yu. Sampean saiki sing ngatasi. Aku wedi. Ana santri kok wedi karo sapa? Sondrawati, Condro sekarang ke Sondrawati. Piye Kakang Jaka Warana? Yen kowe tak anggap prigel nanging kowe kudu duweni aji-aji. Aku duweni Aji Sastra Jendra Hayu Ningrat Pangruwating. Yen kaya ngono ya dilunturke kelawan aku lan sedulurku to Kakang. Aji Sastra Jendra Hayu Ningrat Pangruwating di. Wah, Rikala ing alam pewayangan sing duweni iki Resi Wisrawa kang bakal dituren kowe marang Dewi Sukesi. Jaduk kepengin ngerti ajine? Kae sawangan bet kae. Aji Sastra Jendra. Iya. Watu wejake sing sak kebo ajur sak walang-walang. Orang kira ya. Kowe kepengin apa ora? Ini lho Kakang. Yo. Nek perkara Aji Jaya Kawijaya, pancen ora maiku kadigdayane sampean. Iya. Lho menawa aku lan kan saklon iki durung mumpuni bab iki. Nanging mengko sithik bakal disinau Kakang. Yen kowe sinau bakal sinau karo sapa? Amarga apa? Kowe iki dipasrahke dening Bapa Walang Sungsang sing dadi ilmu iki kudu aku. Lho iya to. Mula yen kowe kepengin Aji Sastra Jendra iki mau bakal tak tulari ilmu Aji Sastra Jendra. Ora usah kesuwen Kakang. Kowe kepengin? Ben iso dadi sekti. Kepengin apa ora? Meneng iku. Sastra. Ayo mesti wae kepengin ta Kakang ngono kuwi. Kowe kepengin? Adikku senengane yo ngene iki Kakang. Sampeyan ayo ta lho iki. Nanging ilmu iku supaya sempurna. Kudu ana pitukane. Apa? Pitukane apa Kakang? Pitukane kowe sak katrine kudu gelem dadi bojoku. Aku mau jane wis pira. Iya Mbak, ora kaya biasane Kakang warono iki. Kok mesti bae. Aji Kawijayane dipamer-pamerke lho Mbak Yu. Pamer sing, pamer pripate, pamer kabudayane. Mergo duwe kekarepan yo Mbak Yu. Aku kok. Ayo aku. Pancono. Asamati
Renggosan. Kakang Joko Warana soalnya sampai dewa jadi iki sing luput ya sampean. Aku luput. Ijo. Nek aku luput ora dibondo. Dibondo. Iku beda Kakang. Ya beda yen dibondone pitik iki mergo arep didol. Nek bondone sampean iki dibondo arep didol. Condrowati, Condro sekarang pe Condro Sari. Sinatan atur kang mangan jali kanthi sesedoan. Aku nes katresnan karo kowe. Nanging kasinatan kok tambah. Wirang opo lan luput apa dosa? Tak rudo